pekaten kumandangi pustaka suci wah yendeng ilahi semundoleng himo himanto kumpapar teo pangaribowo temurning kanugrahan tepantuk keluar gwageng lagi TPG Nurul Mustofa Sumarambah Sagung Jamaah Pengaosan Ri Kalenggan Brigo Poro Madya Wisono Lulus Raharjo tepi saking Salwiring sampe kala. Satrengipun upacara inti pengaosan wonten ing Ri Kalang Brigo wonten wiku wekik wasis olah kridaring manembah ingkang keparang asung pamedar sabdo ingkang sajuga atarotal hiram ibu hajah aufi lana uswatun hasanah zoho atarotal kiram gus ulinuha saking Cilacap namun kewolo tumapaing hati lagi lajening upacara wadiripun pengaosan tan uwal saking pambudidaya nyawiji manunggalipun para kadang panawung krida dharma para kadang panitia lagi kataman TPG Nurul Mustofa kepareng babar pangandikan aji kadhewekaten pinangga sulih raga sedaya kadang panitia sedaya kadang panawung krida dharma kunjuk atur payunipun Bapa Reswanto kula dherekaken tumuju wonten ing sasana pandhaya swasana kunjuk atur kanthi mardika kula dherekaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para sesepuh, saha pinisepuh ingkang kula bektosi lan ugi ingkang kula hormati. Dumateng Al Muharram Bapak Kiai Gus Ulinuha ingkang kula takzimi lan ingkang kula hormati. Dumateng Ustazah Aufilana Uswatun Hasanah ingkang kalau tadimi lan ugi ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Camat Sawangan utawi yang mewakili ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Kepala Desa Jati ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Kapolsek dan Ramil utawi yang mewakili ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Ketua Nahdlatul Ulama, Ketua Ansor, Ketua Muslimat saha Ketua Fatayat Kecamatan Sawangan ingkang kula hormati. Dumateng pengurus TPQ, pengasuh Ustadz Ustazah ugi ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Linmas Banser saha Karang Taruna ingkang kula hormati. Dumateng jamaah pengaosan
kakung soho putri ingkang kehormati ugi linangkung dumateng sedaya wali santri, santriwan, santriwati ugi ingkang hormati, semoga tansah sareng-sareng nginggahaken pujo biji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene ing siang menika panjenengan sedaya dalasan kula saged kembalnya wiji wonten ing papan menika kanthi manggih kawilujengan lan boten manggih alus tunggal punapa. Kejawi menika shalawat dalas salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wanto-wanto menggal syafaatipun wiwit donya langkung-langkung syafaat wonten yaumul akhir. Allahumma amin. Keparenga tiyang kula wonten mriki minangka talai atur saking kadang panitia ingkang kasepisan ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak saha Ibu jamaah pangasan sedaya lan ugi ngaturaken agi panuwun dene panjenengan ing wedal punika saged nglodhangan wedal saha penggalih sak perlu netepi utawi ngrawuhi undangan dalam rangka khataman TPQ Nurul Mustofa ingkang angka kalih. Dene ingkang saklajengipun panitia menika anggenipun ngadani khataman menika sampun kawiwitan nalika tanggal kalih dumugi saat menika. Anamung saking panitia ugi sampun berusaha semaksimal mungkin namun kenyataan ngantos dumugi saat menika tasih wonten kekirangan saha kelepatan pramila kalo atas nami panitia tansah nyuwun ageng isih samudra pangarsan lan ugi saking panitia ugi ngaturaken ageng panuwun dumateng sedaya pihak ingkang sampun paring dukungan baik dukungan moral maupun dukungan finansial saenggo khataman Nurul Mustofa menika saged lumampah kanthi rancak kaliyan sami kala. Dene ingkang salajengipun saking panitia ugi nyuwun doa restune para panjenengan mugi-mugi TPQ Nurul Mustofa tambah ngrembaka tambah maju lan mugi-mugi santriwan santriwati ing semangke dadosa larik ingkang soleh lan solehah. Mbok bilih namung mekaten ingkang saged kula aturaken sedaya kekirangan saha kelepatanipun kawula tansah nyuwun ageng isih pangsami. Kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Paripurna paparing pangandikan panawang gridha dharma. Lagi ingkang pinangka suh pripun perkadang panitia. Kataman TPQ Nurul Mustofa mapan menteri padukuan Duren Lelatan Desa Jati Kecamatan Sawangan Kitha Krama Magelang Atinegrum. Tasih lumadining tanggap wacana panjenenganipun manunggaling kawula kelawan Gusti rikala kala menika lajining pangaosan tartamtu winengku dening pemerintah Desa Jati gungan kepareng kasuwun pangandikan ajinipun payinipun tetua tuang kaning warga Desa Jati nggih nampa kehormatan payinipun Bapak Lurah Bapak Agustinus Suwanto. Kunjuk katur panjenengan Bapak Agustinus Suwanto kula dereken tumuju dening sasana Pandaya Sabda sumangga dhuwur kula dereken.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedap kita ambegan rumiyin. Kula diajar panitia amargi tansite atebi. Dadak ngojek le mriki. Bapak Ibu para rawuh ingkang satu hormatan, kepada yang terhormat Bapak Camat Sawangan, yang terhormat Bapak Kapolsek Sawangan, yang terhormat Bapak dan Ramil Sawangan, yang terhormat Bapak-bapak Ibu dari manapun, nggih niki kok teko akeh banget, nanti bingung Mas Harjo, bingung Mas Harjo. Rikanten. Rikan gihanten dadi nganti bingung kali sinten nggih. Ingkang baken sinten nggih mawon ingkang rawuh wonten mriki ingkang satuhu kawula hormati. Matur nuwun siang menika kula saged sesarengan panjenengan. Wonten ing papan menika papan ingkang luar biasa meriahipun. Luar biasa regengipun. Puji syukur wonten panjenengan Gusti ingkang Maha Agung titi wanci menika kaaturaken awit kanugrahanipun kula panjenengan saged nyawiji manunggal wonten ing papan menika mboten anten alangan setunggal menapa. Amin. Dene rada adoh malih Mas Tono le tutuk-tutuk saya suwe. Nggih, nek ketoprak nganti sak babakan. Ingkang bagus yang menika kula saking pemerintah Desa Jati matur nuwun sanget dumateng keluarga ageng masyarakat Dusun Duren utaminipun pengelola TPA Dusun Duren nggih Nurul Mustofa ingkang sampun 2 tahun menika nggulawentah lari-lari kagem meningkataken ilmu keimananipun. Saestu saking pemerintah desa rumaos bilih menika dados peran serta saking panjenengan masyarakat Dusun Duren kagem ningkataken pendidikan utaminipun wonten ing pendidikan bidang keagamaan. Saestu menika janjanipun niku di tugas iki saking pemerintah, namun amargi kawontenan tentu kemawon saking pemerintah mboten saged mencakup nopo kemawon. Peran serta kagem masyarakat kagem pendidikan tingkat keagamaan menika dados sarana ingkang kuat damel pondasi lare-lare alit generasi penerus untuk kehidupan yang akan datang. Lansa estu dinten menika rangkaian napa nggih rangkaian-rangkaian acara ing Dusun Duren awit satu minggu yang lalu ngantos dumugi niki niki puncakipun dan luar biasa kagem panitia kagem masyarakat sing sampun nyepakaken menika bekerja keras kangge kegiatan siang menika. Mugi-mugi kula sareng-sareng panjenengan nyuwun mugi-mugi acara menika manfaat berkah kagem panjenengan, manfaat berkah kagem kula saking sedaya kemawon ingkang rawuh, manfaat ugi kagem keluarga ageng masyarakat Dusun Duren mriki. Mugi-mugi TPA menika ugi tetap jaya nggih. Tetap sakit mendidik lari-lari wonten ing Dusun Duren iki lan sak kiwa tengenipun. Kula nganti bingung mau ngene arep Pancasila 50.000 dadi ora wani. Lah aduh tenan tengen kono-kono mangke nek diaturi. Biasane Pancasila 50.000 nek wonge akeh ngene iki kan kudune 500.000 nggih Mas Harjo. Ning misalnya saking ngandap ajeng 4 triki lak nggih mesake. Timbang jenengan kesel prayogine jenengan pinarak lenggah mriku mawon sekeca ngoten nggih.
Saking kula mengaten matur kawula saestu matur nuwun kagem sedaya kemawon para rawuh. Matur nuwun saking rincang-rincang banser pengurus NU Kecamatan Sawangan Ranting Jati sedaya kemawon kru pendukung sound system Mas Dayat. Oh, ning ngandhap Pak Arjo sedaya kemawon krune lagi-lagi Mas Tono kepanggih malih. Oh, Bolo Dewi, anak Bolo Dewi. Halo Mas Tras. Oi. Mas Widi matur nuwun. Sedaya para rawuh niku kok kula ningali niki. Saking aduwe wong saking teng jebulan niku ngonten sing parkir kok mobil rombongan daerah pundi niku, daerah kulon mau temanggung no pundi. Dadi tebe-tebe nek tingkat dileben niku sing paling adoh entuk di 100.000 ning kene dadi ora wani. Wong sing adoh akeh banget. Nggih, matur nuwun saking kawula, matur nuwun pambiyantu panjenengan, kathah kekirangan kalepatan matur kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pakaten paparing pangandikan Bapak Pangarsa Praja ingkang ngembani arat kunjring kaprentahan wonten ing Desa Jati. Ngembat awat tangabutung jum kumbala ruwet saged hamengkoni sedaya warga ari kalangan menika lumadining tansah guran keluarga warga agung wonten ing padukuhan Jati niki kanthi kataman wonten ing TPG Nurul Mustofa ingkang kadanan kaping kalih ari kalangan menika mugi tansah kerboko sak lajengipun menapa ing dados kekudanganipun Bapak Lurah kerboko piguna saged mestantunaken putra-putra ingkang badhe nerasaken perjuangan anginipun iman saha takwa tumantuk Gusti Maha Agung. Rika menika pamedar sabda ingkang angka sepisan niki panjenenganipun Ibu Hajah Aufilana Uswatun Hasanah. Punjuk katur kadang panawung kidul dharma para kadang panitia para kadang banser sumangga pratitis kunjuk katur Ibu Hajah Aufilana Uswatun Hasanah. Menara sabda paring wasito aji niki kunjuk katur sanggering para jamaah pengaosan riyalangan menika kula dereken dewan.